Pepes banjur kaya ngopo? Ah, niko dadi niko sing kula critani sampeyan lakoni aji laler meneng niko lakoni Gus. Iya Kakang ngesukake dawuh. Kacarita Begawan Cipta wening saknalika ilang wandane dados laler meneng mlebet ana senta Prabu Nirwiti. Banyu milik kaya mandek kaya sekarang Yo. Warsini kaya ngapa Warsini? kula menika lho kok nggih era lawan panjenengan manungsa kok gadah kadodayan kados ngaten manungsa kok gadah kekuatan sing kados ngaten. Lah apa kon ngrecek kekuatanku apa? Kon ngrecek kekuatanku. Ya ngoten kula nggih kuwatir wong urip niku ora kejah. Nah nek sampean mboten kejah terus kula kejah niku nggih kula emen sampean mangke sithik sekempet. Wah kon aja guyon. Aja guyon sing kaya ana ndi manungsa ora bisa mati. Barang kang duweni urip, kang kadunungan urip bakal tumekaning pati. Awit asale ana dianakno. Asale ora ana dianakno. Besok bali menyang ora ana. Aku ya iso mati kok. Aku ya iso mati. Yen pinuju aku bengok-bengok nyemporong cahayaku ana lak-lakan lah iku nadyan ora ketelusuk penku sapa wong sak nggon-nggon wis nusuken jotek pringungane aku bakal tumekaning pati. Lho ngono kok jare manungsa ora bisa mati. Oh. Kacarita tanggap sang laler mengem ingkang wonten sentong anggoning paturon anggoning sare Prabu Nirwiti sareng sampun manyumurupi kasudibyan kaprawiran pengapesaning Prabu Niwata Kawacaya Prabu Nirbita saknalika lalengan Badar Tigar Begawan Cipta ning Sumbar Petak minta lawan ana ing alun-alun kraton Himo Himantaka yen pancen kon wong lanang temen ayo Nirbita papaken Begawan Cipta wening ana ing alun-alun bakal tak tugel sirah ilata sapa wani karo gawan
wani sumbar petak minta lawan manungsa kandil kulitmu ora angkep nyawamu nyumbaring Prabu Himantaka Prabu Nirwita ya Prabu Niwata kawaca dewa wae ora ana sing menang musuh aku dadak bocah kelingus pandhita tuwek wani karo aku tak kemah-kemah yen pancen sliramu sudi ulang muruk ora bener tumraping dewa aku ora nrimakake niki sapa Begawan Ciptawening peparab ayo andi ngono Begawan Ciptawening ora bakal kumandang asmamu dina samangku dalah sumbarmu kaya bisa ndilat siabang kaya wak bisa ngremuk wesi kligenan dodok dadam ambayar belesat igo kang tinju kerat bebatangmu longgo gedemu wae Ciptawening pusaka Prasawati peparinging dewa ing Sura dasar pusaka tampak eyang tampak gawe eyang dewa tedas mati ora tedas mati dasar ciptaning sang jantan cumorot bedoring saka Prasawati beneri Prabu Nirwita Prabu Niwata kawaca mangsa mimpang anggone yuda bungah panggali seneng atine rumangsa menang lawan Begawan Ciptawening bengok-bengok berok-berok tanggap sasmita sang Begawan Ciptawening ana tenggoke Prabu Nirwita katon ana nyemporong cahyane ing kono
Sidra denemasi pusaka prasawate mancep tembus lalangan nerbita butul likat dedya wilawa. Saknalika sang Begawan Ciptane sareng dhateng bale marca pundha manik sidra lukar busanarira. Kali conde sapa sing gawe? Weleh. Begawan Ciptane nyata. Duwening kasuksesan kapal wirang kang pinunjul. Ana ulun Titan Ayu Martawada, Begawan Ciptane kula pun Permadi Janaka Kukul. Ya wis ganti sandangan. Mau ana pendhita kok enom. Pendhita enom. Kemarep Begawan Ciptane kasarene wis lukar busana Janaka. Nuwun kasinggihan kula. Urun ngaturake agunging mangkon. Awit sing gawe ontran-ontran ana bale marta pundha manik wis kasendadan mbok lemake. Dewa ora sulaya. Kanggo lara laraning salira anggonmu wis tindakake sepi ing pamrih rami ing gawe. Nadyan mbok ora mbok sejo karepe ngono, nanging tindakmu wis tulung tinulung marang padha-padha. Mula ing dina ari kalenggan iki wajibe wis mbok lakoni kali nampa hakmu nampa ganjaran saka widodari. Anak ulun yugane kita. Janaka dina ari kalenggan dina iki sira bakal nampa ganjaran saka ulun widodari 44 jeneng sira dikeparengake ana nggoning kayangan Tinjumaya dijuluk Begawan Kariti kaya apa. Ngaturake gunging panuwun. Duh kukulut menawi ngaten kula tak bali dhateng Mayapada, bali dhateng negari Ngawat. Ora ketemu, diterima dhisik kanugrahane wong oleh ganjaran ora diapa. Kaya ngopo.
Kakang Naroda kakang ide kesaning manetep wonten tinju moyo. Yen kaya mangkono Janaka, ayo manjing ana ing kahyangan tinju moyo. Gusti niki Gusti Kakang Semar aku ora dikeparangake balik menyang gone Mayapada sawetara dhisik Kakang Nggih mboten napa-napa. Kula tak balik sampeyan teng mriki lah benjing kula susul lek pun wayahe. aku gak balik mau Lho, lha apa kok gak balik? lah kuno oleh bojo 74 aku situ gak nyekel Nek kulo bos untuk kena aku. Potong ya. Gak oleh kok ku menungso dadaku bidodari. aku iki anakmu ya Iya kan anakku. kon iku dewa tadi Aku dewa sing kamanku pisan. nah nek ngono aku lak yo anake dewa Iya kan anak. aku rapi widodari kok gak oleh ayo kowe kakek rek sambung paripurna nggih kula. Gelar Suraos cariyos Ringgit Fakultal Purwa mau era-eran lampahan Begawan Ciptoning. Kinelaring Ringgit Fakultal Purwa mau tatanan tontonan uga tuntunan. Tatanan mujudake pranatan. Tatanan kang becik, tatanan kang utama. Tontonan bisa hanuntun wong kang nandang susah nandang ikin bisa demen bisa seneng atine tuntunan bisa nuntun marang marganing kautaman sinak-sinak geter kelawan panter dewa-dewa ingkang sampun ngangurungaken sekarang kang arum gandane sesarengan grimis ingkang anelesi bumine Slameto kang ditanggap, slameto kang nanggap, slameto kang nonton, slameto sabudayane mugi tansah pinaringan teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet. Gusti ingkang Maha Suci kula nyuwun pangapura dhumateng Gusti ingkang Maha Suci sira adhatola sipatola kula sejatining satriya nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kangge tumindak ing satriya sejati kula nyuwun nyenengake tumindak ingkang luhur. Sebut mancung sinu manggal mancung sinukutan sekali merdeka tetep merdeka krida budaya jaya jaya salami